Iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi 'anitum biminar raufur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghuri mukhajjalin adh-dhahirin kamin fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathuratan bi'idhnillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Ingkang kita sedaya takdimi kita sedaya hormati para alim, para ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, para murabbi, para masyayikh, wabil akhas ngarsani bapak kiai hadirin, para keluarga besar TPQ Raudhatul Fattah ingkang kita sedaya takdimi hormati para asatid asatidah, para santriwan santriwati miwah wali santri, tansah kita sedaya hormati para sesepuh pini sepuh aji sepuh miwah kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur. Yang saya hormati pangembating projo pandam pandoming kawula dasi songsong agung Desa Petir Bapak Lurah Bapak Ahmad beserta seluruh perangkatnya dan perangkat alat sholat dibayar. Dan yang saya hormati Dewan DPRD ngarsani Bopo Bambang sedaya tansah kita sedaya hormati saking Muspikang kecamatan tansah kita sedaya hormati jajaran TNI Polri. Juga yang saya hormati kepada seluruh panitia, segenap panitia pada acara malam hari ini, para jamaah hadirin hadirah rahimakumullah, sarang-sarang kita derekakan manukung puji ngarso dalem Allah Subhanahu wa taala tansah paring pangalembono tahmid sesarengan bikaulina alhamdulillahi rabbil, sehingga pada malam hari ini kita bisa muwajah bil wuju kempal manunggal alhamdulillah wedange metu sing judulnya jan perawan kabeh ya. Kadang kala jempolen nelitik ngene. Alhamdulillah. Makasih. Pun. Jeneng ora dituang nambah. Tinggi no. Nggih. Nah. Wis dibojo urung, Mbak? Oh tereng, mungkin ndang cepet nggih. Amin. Amin nggih. Weh, monggo selawat salam kita sedaya kasanjungaken marang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kita sedaya termasuk umat Rasulullah Muhammad dan dipunaku kalian Rasulullah mendapatkan syafaat pertolongan dia milik kiamah. Allahumma ya rabbal alamin. Hadirin hadirah rahimakumullah,
Asy-Syaikh Sayyid Ainul Yakin Ibni Sayyid Maulana Ishaq qala lir ilir tandure wus sumilir tak ijo royo royo tak sengguh penganten cah angon penek no blimbing kuwi lunyu penek no kan gombesu dodot ira dodot ira dodot ira kumitir bedahing pinggir tondomono jlumatono kanggo sebo mengkosore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya sura osura hiyo Sunan Giri niku dereng ngertos hore iya niki senajan wujude mung tembang dolanan cara bocah-bocah ning niki nek diperdalam pahami niki bukan sebatas lagu tapi tuntunan kita sedaya napa maknane sing pertama lir ilir niku napa teng riki kipas sing jenenge kipas niku mobat mabit nduwur ngisor nengen kiwa kanan kiri opat abit mulane dijenengi ilir menungsa niku diwajibake kon berusaha kon mobat mabit 4P pergi pagi pulang pagi kaya tulisan bokong truk ya pergi pagi pulang pagi nggih bahkan orang mung sekedar 4P saja tapi ane imbuane 4P pergi pagi pulang pagi pontang pantingan puyeng puyengan poyang payingan penghasilan pas-pasan pendapatan pol-polan lah niki menungsa niku diwenangake kon berusaha perkara hasil niku kersane Gusti mulane digambaraken lir ilir mobat mabit sing penting kon berusaha yang penting kita berjuang pada malam hari ini kita sedang berjuang talabul ilmi mugi-mugi niki wong sing pada mansalaka tariqan yaltamisu fihi ilman sapa bae sing ngambahna samparan nuju golek ilmu sahalallahu lahu tariqan ilal jannah bakal digampangaken mlebu teng swargane Gusti Allah yang penting kita berjuang perkara pinter perkara mudeng yang penting kita berjuang golek ilmu Allahumma yang penting kita berjuang, yang penting perjuangan nih. Bukan coklat yang ku minta, tapi seperangkat alat ihir. Ya niki, monggo lir ilir tandure wusumilir nek wis ijo royo digambarkan bungai kaya penganten anyar cah angon penek no blimbing kuwi hati-hati pakenya blimbing cah angon penek no blimbing kuwi blimbing blingire ana lima gambarkan sholat sing limang waktu setelah kita wis mantep iman islame sehata tadi tandur nang ati kulon jenengan sami garit ngelakoni syariat ngelakoni blimbing lima sigar plek wujud nanopo subuh duhur asar maghrib isa limang waktu tapi nek nang petir kok blimbing blingire kur papatok berarti blimbinge dipangan codot ulane blimbing blingir dibelah sudute blingire niku wonten gangsal mulane penek no blimbing kuwi ora kena dirubah penek no pelem kuwi ora bisa penek no pelem kuwi blimbing kuwi lunyu penek no sing jenenge wong golet ngilmu sing jenenge matos ngilmu cemprak tenaga kalau limang waktune niku lunyu
angel tapi lunyu-lunyu penek. Nggo ngapa? Kanggo basuh dodot ira nggo ngresiki dosane kula jenengan sami. Mulane digambaraken apa? Sing jenenge salat lima waktu niku digambaraken kaya dene jenengan niku tengajeng dalem, tengajeng griya niku mili banyu kali sing bening suci banyune. Ana banyu kali sing bening suci banyune jenengan kepincut, jenengan adus njegur sedina sewengi ping 5 adus, kira-kira bersih apa mboten? Pada perkara salat lima waktu panjenengan salat duhur ben urip makmur nganti tekan jroning kubur nglakoni salat duhur ana dosa umpama ana dosa subuh tekan duhur nglakoni duhur dosane rogol di ngapura karo Gusti. Mengko sore-sore jenengan lakoni salat ngasar ben urip ora kesasar umpama ne ana dosa antara duhur karo ngasar nglakoni ngasar salat dilakoni dosane disepura karo Gusti. Lakoni sholat maghrib ngibadah sing tertib mumpung isih pada urip, insya Allah lakoni maghrib umpamane ana dosa antarane asar tekan maghrib dosane di ngapura terus selanjutnya kabeh digambaraken dilakoni dilampahi insya Allah kaya dene wong jegur kali banyu kali sing bening suci banyune sedina sewengi adus ping 5 bakal kabeh ilang dosane ilang kotorane barokai sholat limang waktu Allahumma kanggo mbasu dodot ira kumitir bedahing pinggir tontomono jlumatono kanggo sebo mengkosore sholate didandani ditondomi apa sing bolong endi sing kurang fardune dilampai sunai ditindak nanggo nambal sing bolong-bolong niki insyaallah nggo ngapa nggo sangu ngopo nggo sebo mengkosore nggo sebo soan ngerasane Gusti Allah besok mati kudu seneng mulane endingnya lagune yo sura oh sura iyo seneng gelem ora gelem masyarakat petir mriki jenengan kabeh niku penduduk swarga Allahumma nek asale kang swarga baline ya kudu maring swarga anep lari-lari kelahiran petir asli petir merantau nang Jakarta gelem ora gelem kudu bali maring kampung halaman ya nang petir mergane asale ya kang petir mangkate kang petir baline ya kudu maring petir pada baik kita itu adalah penduduk ahli swarga asli swarga besok bali ya kudu maring kampung halaman nang swargane Gusti Allah eling-eling babuyute kita semua itu adalah Nabi Adam penduduk langit penduduk swarga manggon nang alam dunia mung transit mung sedela paling banter sewidak telu tahun niku nek nderek kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi pinten tahun 63 siki pangapun dan sewidak telu tahun niku nek dari njeng Nabi Muhammad sewidak telu tahun seniki bune yuswane pun pinten antarane 30 Mahmud mamah muda iya terus 40 tahun 50 tahun weh kulo bayi ujaku nembe wingi lahir bayi selikur tahun cobi kulo niki kerasane ujaku nembe wingi lahir jebule bisa selikur tahun berarti kurang pira niku berarti kurang 40 ro ya kurang 40 ro tahun niku nek etungane dere kanjeng Nabi 63 tahun tapi nek cara Mataram Islam Jogja Solo niku digambarkan anak wit pelem cacai telu pelem pakel kweni pelem niku wis ngarani pakel niku nawa pelem hutan kweni niku jenis-jenis pelem cuma niki beda-beda jumlahe pelem pakel kweni pelem jumlahe sewidak ji pelem pakel sewidak telu kweni sewidak papat niki kulo tangletin niki nopo niki mana nih mbah gue memberi makna 61 63 64 ini adalah usia kanjeng Nabi Rasulullah usianya 61 tahun versi hitungan tahun Masehi 63 versi hitungan tahun Hijriah 64 versi hitungan tahun Jawa 61, 63, 64 tapi digebuk rata 63 tahun paling banter niku nek nderek kanjeng Nabi ibune ngendika njung Nabi Muhammad 63 tahun ya Mas nggih lha kula tak melu Nabi Adam mawon Nabi Adam yusmane pinten Gus
930 tahun, sangang abad urip nang alam dunya. Cobi pangapunten. Tapi pangapunten, ketika Nabi Adam mudun nang alam dunya, pangapunten mboten kados kula jenengan bentuk tubuhnya napa ukurane mboten. Kita paling dhuwur ya niku naming 2 meter. Wong kula niki 1 meter 70 cm. Kayane ora lulus dadi tentara apa lulus ya, Pak. Cuman sayangnya ora lemu-lemu dadi. Iya. 171 cm dhuwure kula. Paling banter dhuwur pol menungsa niku ya mungkin 2 meter niku paling dhuwur. Lah Nabi Adam niku mudhun nang alam dunya pangapunten niku awake gedene sepinten. Berase Nabi Adam, berase niku, berase setunggal secuil niku menire Nabi Adam niku gedene sepira cara sikine niku gedene sak endok banyak. Ibune nek masak beras gedene sak endok banyak, yakin rong dina mededeg. Luar biasa saking mantepe ana menapa beras siji tok be gedene sendok banyak. Gedene sepira? Dhuwure niku sekitar pira 60 hasta. Kalau dikalkulisakan karo meter niku sekitar 30 sampai 35 meter dhuwure Nabi Adam alaihi salam. Dadi telapakane Nabi Adam niku kenanggo adus bocah-bocah. Kenanggo gawe kolam niku. Nah niki. Niku kita sedaya niku gesang nang alam padang niku, kita sedaya niki asline pun penduduk swarga. Kenapa? Nabi Adam adalah penduduk langit, penduduk swarga, mudun nang alam dunya kur kontransit. Nang alam dunya kur transit, kur merantau. Nek monine merantau, gelem ora gelem kudu balik maring kampung halaman. Angger ana lare ora seneng mudik kondur kampung halaman, berarti ana indikasi 2 hal. Angger ana wong merantau kok ora seneng bali maring kampung halaman, berarti ana 2 hal indikasinya. Sing pertama, angger ana wong merantau ora seneng bali ketemu karo keluarga nang kampung, bali kampung ketemu sedulur nang kampung, ada 2 indikasi. Apa? Sing pertama, terlalu cinta karo lingkungan perantauan. Yang kedua, ora duwe modal nggo bali. Lho, naming loro, angger ana bocah merantau kok ora seneng kondur ketemu karo bapak ibu teng kampung halaman, ketemu karo keluarga nang kampung halaman, ketemu karo masyarakat nang kampung halaman, kudune cinta, kangen rindu kampung halaman, kudune cinta. Tapi nek ana wong ora cinta kampung halaman, indikasine ya loro. Pertama, terlalu hubbud dunya, terlalu cinta karo dunia di lingkungan perantauan, wis terlalu pewek. Wis terlalu posisi enak. Wis terlalu nyaman nang kampung halaman nopo tang perantauan nek ora berarti nopo ora duwe modal nggo bali ketemu karo keluarga nang kampung halaman. Pada karo menungsa aslinya kita itu adalah penduduk swarga, gelem ora gelem masyarakat petir besuk balik kampung nang swargane Gusti Allah. Angger ana wong kok ora seneng demen ketemu Allah nang swargane Allah, ya ciri-cirine ya indikasine ya loro. Nopo? Satu, terlalu cinta karo urusan dunya, nek ora kepriwe ora duwe bali ora duwe sangu nggo bali ketemu karo Gusti Allah. Lah niki insyaallah niki malam hari ini kita sedang ngumpul-ngumpul nasangu persiapan kepanggih ngarsane Allah Subhanahu nggolet sangu Allahumma. Ya monggo kita sedaya wau matur teng ajeng mansalaka. Terus nopo sura asura. Iya, seneng bunga kepanggih karo Gusti Allah kang Maha Murah, Maha Welas, Maha Asih. Amin Allahumma. Kita sedaya diniati, mulane diniati ngaji. Ngaji niku nopo? Ngaji niku sanga karo siji ditotal dadine 10 niku wilangan ganjil napa genep? Genep. Dadi wong nek gelem ngaji berarti insyaallah dadi wong sing genep. Nek ora gelem ngaji berarti wong kurang. Wong kurang napa? Kurang genep jere. Nggih, ngaji ngatur jiwa. Bangunlah badannya, bangunlah. Kebalik ya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia. Nyatu. Iya, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia. Tuh,
Nah, jiwane dibangun dengan catatan dua perkara. Nek kepengin bangun jiwa, ngaji ngatur jiwa, ana rong syarat. Syaratin apa? Yang tertuang dalam lagu jenenge sluku sluku. Nah, niki bukan sebatas tembang. Sluku sluku batok itu ada maknanya. Sluku sluku sekang tembung salah kaya sluku usluk. Dadi sluku niku sekang tembung usluku usluku usluk usluku sluk. Dadi ibune engko kondur takoni karo bapak kaya ngajak karo gusti oleh apa oli usluku sluk. Iya, salaka yasluku usluk, salaka niku fi'il madhi, yasluku fi'il mudhari, usluk niku fi'il amar. Kita sedaya niki kon pada usluk, kon pada ngambah no suku golet ilmu. Sluku usluk usluk usluku, sluku sluku batok, batoke ela elo, batoke batinaka. Ati kita sedaya ela elo kon duwe la ilaha illallah. Fadkuruni adkurukum washkuruli wala takfurun. Fadkuruni sapa kang padha eling lawan ingsun adkurukum ingsun yo iling marang sira kabeh washkuruli lan padha syukur marang ingsun wala takfurun lan aja padha ingkar aja padha kufur kelawan nikmat ingsun wa idza anzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sapa bae sing pada syukur nikmate Allah bakal ditambah nikmate kalawan Allah. Ning sapa sing kufur ingkar nikmate Allah sungguh azabe Allah sangatlah pedih. Dadi kon pada eling, kon pada usluk usluk, kon pada golet ilmu ngambah no suku batoke ela elo batinaka atine la ilaha illallah. Sing pertama adalah nopo membangun jiwa kon pada eling karo Allah. Wong nek nang di papan eling Allah niku ya mending. Ibu ning rumah sawah, bapak rumah sawah ya mending nek kelingan Allah ora gampang meladoki galengane tanggane. Niku nek nang di papan eling karo Allah niku kepenak tur di elingi karo Gusti Allah. Sing pertama kon pada eling karo Gusti Allah batoke ela elo. Yang kedua siromo menyang solo siroman fasolu kon padang lakoni sholat sing limang waktu. Niku siromo menyang solo siroman fasolu kon pada yang kedua carane kon pada ngelakoni sholat sing limang waktu. Mugi-mugi pada malam hari ini niki lagi ngatur jiwa eling kalawan Allah lantaran pangawasan niki damel acara tablik akbar ngaten niki mengen kondur sing tambah mempeng ibadah tanggulan Syawal men tambah ditingkatkan iman kita sedaya marang Allah dadi wong sing menang temenanan menang menang dunia menang akhirat amin Allahumma. Wow.
ala Nabi Muhammad. Niki alhamdulillah ngarsane Romo Kyai hadirin niki sedang memulai program untuk shift pagi, memulai program untuk anak-anak antara umur 3 sampai 5 tahun untuk program lare-lare ingkang kedah ngertos Quran, tahap awal ngertos kelawan kitab suci Al-Qur'an. Lan niki penting kula matur Bapak Ibu bahwa pangapunten, kita semua hidup nang alam dunia niki intine mung kon padha nandur. Lare niku tanduran ning wong tua, depositone wong tua nang alam dunia wujude lare. Dadi pangapunten kula tangleti Gus, kenapa kok derajate wong tua begitu mulia? Sampai ketika orang tua golek rezeki cari nafkah, pangapunten, bahkan ketika cari nafkah kok pangapunten kecelakaan ngantos seda, kok sedane wong tua sing lagi golek rezeki niki dadi seda sing syahid. Niku jalarane kepriwe? Padahal kan bukan seperti sedane pahlawan. Nyokel bedil, iya. Nyekel tong nopo tombak, iya. Pemburu sing, iya. Memang bukan seperti itu. Tapi kenang apa? Derajate wong tua ketika cari nafkah, golet rejeki, nggo poro putra keluargane, nafkah keluarga, tiang sepu cari nafkah, panting tulang, peras keringat, darah, air mata, keringat bercucuran. Kenang apa? Kok ketika cari nafkah pangapunten diparingi ujian musibah pangan nganto seda, kok sedane dadi seda sing syahid, ditulis dadi syuhadane Allah. Kenang apa? Pangapunten, ketika wong tua golet rejeki, ketika bapak cari nafkah, itu secara tidak langsung bapak sedang menegakkan agamane Gusti Allah. Lho sebabe kang dilonggi bapak kerja nggo sapa? Nggo anak, nggo bojo. Iya, bapak kerja niku nggih lare-lare, lare-lare tayang maem mergane dinafkahi bapak, lare-lare tayang sekolah mergane dinafkahi bapak, lare-lare tayang ngaji mergane dinafkahi bapak. Bocah pada seneng ngaji, bocah pada sreg ngaji, lagi menegakkan agamane Allah. Lah bocah bisa negakna Allah ya kudu dibiayani, biayane kang bapak. Lah bapak sedang biayani bocah sing lagi menegakkan agamane ilmune Gusti Allah, secara tidak langsung dadi wong tua ikut andil di dalam menegakkan ilmu agamane Gusti Allah. Allah. Itu alasan kenang apa wong tua kok pangapunten ketika kerja kok dadi etungane sedang syahid, ketika dalam mencari nafkah mencari rezeki niki kok dadi syahid, setane syahid. Merga napa? Bapak ibu mencari nafkah sedang menegakkan agamane Allah, merga rezeki niki nggo nafkahi lare, nggo meragadi bocah sing golet ngilmu, sing lagi nang tepeki, sing lagi mondok, sing lagi golet ilmu, ilmune Gusti Allah. Mulane niki barokahe dadi wong tua. Sekalipun pangapunten andai kata wong tua niku mboten salat. Paribasan nggih, paribasan, andai kata wong tua niku mboten nglakoni ibadah, tapi wong tua tetep oli ganjaran. Andai kata aja dipraktek nanggu le temenan urus sembahyang mboten. Andai kata wong tua niku mboten ngibadah, tapi wong tua duwe putra, niki wong tua esi tetep oli nopo kiriman ganjaran sekang larik. Sebabe kenang apa? Ketika bapak nikah, ibu bapak nikah, duwe laren, duwe putra, digulowentah temenanan, diajari akhlak sing sae, ilmu sing bermanfaat, bocah niki setiap hembusane anak, setiap nafase anak niki metu dadi malaikat, sing malaikat niki jaluk nang ngapura karo wong tua sak kloron. Bocah mulane niki barokah wong tua sing didik lare, sing ngerti agama kelawan ilmu. Bocah niku depositone wong tua, bocah niku tabungane wong tua. Selamat orane wong tua nang akhirat tergantung anak didik para putra urip sing nang alam dunya. Mulane niki pentinge teng tepeki untuk tahap awal, tepeki untuk tahap awal.
minimal sudah kenal dengan lingkungan agama, sudah ngertos kelawan ilmu Al-Qur'an, lan sanesipun ilmu-ilmu sanesipun sing manfaat, monggo munggah teng MI, MTs, SMA teng pondok insyaallah saestu dados peningkatan-peningkatan lare-lare sing saleh-salihah. Wong mati bakal pedhot amale kejabat telu kang perkarane amal jariah marang sapa wae sregep sedekah ikhlas atine kaping pindho ilmu kang manfaat terus diamalno kapan yen sempat ora pandang sugi ora pandang melarat Allah demen karo wong taat kaping telu duwe tinggalan lare saleh kang ngerti tatanan gelem dongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan satu tambah satu sama dengan ora wani metu mergakor tuku dawet nang isor uwit siraku mumet ora duwe kompak idza mata banu atam ing kota amalu illa min zalatin sodakotin jariah au ilmin yuntafa'u bihi au walatin salin yad'ula ngerti nono siro kape yakti ketika anak Adam seta ulin mati pedot ngamale kabeh wong nikmati ora te yang salat nikmati wis ora te yang zakat ora te yang puasa ora te nglakoni apa-apa pedot ngamale kabeh illa min salasin kejaba telung perkara senajan wonge wis sedak tapi asik tetep oli kiriman pulsa kiriman pulsa di konter terdekat kiriman apa? Kiriman ganjaran sekang alam dunya kanggo mayit sing wis seda wis mati esoli kiriman ganjaran sekang telung dalan apa? Sodakotin jariah sodakoh jariah jariah sekang tembung jari artine tangga teparo ya kue ngamal keapikan sing kepriwe sing kena dirasakna tangga teparo paro amal bagus amal sae sing kena dirasakna manfaate karo wong kathah karo tangga teparone umpama nang petir ana dalan alit dibangun dalan setapak bangun dicor utawa bangun tepeki rehab renovasi bangun musola masjid ibune ikut andil misale bangun tepeki tangleti karo panitia Pak niki kinten-kinten butuh semen pinten nggih. Wong kene kredit kada Bu ya sekitar mungkin 100 sak semen. Nggih kula badhe nderek nggih Pak, badhe nderek nitip nggih semen nggih. Oh monggo Bu badhe nitip pinten sak ya mungkin ya 2 kilo. Jare nitip 2 kilo tapi semangat nggo napa amal jari ya. Senajan mung 2 kilo ibu tapi semangat berjuang menegakkan agamane Allah lantaran bangun usaha masjid tepek niki ikut andil dengan pakai banda dunya walaupun mung 2 kilo selama niki 2 kilo niki ditemplek nanang dalan diliwati wong akeh ditemplek nanang tepeki dinggo ngaji bocah-bocah ditemplek nanang musala masjid dinggo salat wong pirang-pirang nopo selama niki bangunane esi ana semene esi dinggo wong akeh bermanfaat wujude bangunan wujude dalan sing nyumbang senajan wis seda tapi selama sing nang alam dunya esi dinggo wong akeh wong sing seda niki esi oli kiriman pulsa esi oli bunga sekang alam dunya.
Kue singarane bunga sing manfaat, udu bunga riba, tapi bunga sing manfaat saka Gusti Allah. Mulane kula tangleti, kula niki nate ngaji teng daerah Jawa Barat, wonge luar biasa sugih, luar biasa. Kula tanglet, Pak, jenengan bisa kaya niki, ya Allah, mak gedung kaya iki makrung-makrung, ya Allah, bojone melong-melong maning ya. Iya, bojone melong-melong apa ora luar biasa. Lah niki resepe apa sih Pak nyong pengin tiru? Jawabane nopo? Jane kula niki Gus kula jane ya kerjane ya biasa bae mesti se napa semlakune ora ngoyo ora ngosok mboten jane si Gus. Lah pripun si Pak niki bisane sugih niki apa nuwun wengi kerja terus apa kepriwe ora kenal turu apa kepripun? Ora Gus, kula niki duwe kesenengan. Kula niki duwe napa? Duwe amal ditak senengi kula. Amal sing tak senengi napa niku Pak? Niku kula niki seneng bangun dalan. Seneng bangun gili, seneng bangun barang sing manfaat. Bangun dalan Pak, iya. Dadi nek ana wong bangun dalan setapak utawane wong bukak dalan nyong melu andil Gus. Lah niku nggih kaya niku mulane napa kula yakin Gus, yakin napa Pak? Nek kula ikhlas bangun gili nggo liwat wong akeh, bukak dalan nggo wong akeh, ngepenakna dalane wong akeh, kulo yakin Gus rezekine kula bakal digawe kepenak karo Gusti Allah. Kaya niku tok jebule. Nafkah napa cari nafkah biasa mawon artinya tidak ngoso, mboten ngoyo, mboten semlampae, sep napa semlakune mawon oleh kerja biasa nak cari nafkah ya biasa mawon ngeten mboten ngoyo-ngoyo mboten. Tapi ternyata nopo niki barokah gawe manfaatane wong akeh, gawe maslahatane wong akeh, bangun gili nggo liwat wong akeh. Go liwat wong pirang-pirang. Napa seterdak langsung wong sing niki nikmati dalan ya melu ndonga ya Allah, dalane kepenak. Muga-muga sing bangun iki dikepenakna dalane karo Gusti Allah. Tapi bahaya maning nek nang apa nek nang petir ana wong nutup gili bahaya maning. Mulane ayo berlomba-lomba pada bangun dalan. Dalan apa, Mas? Koe. Walah. Lah niki medeni maning nek ana napa nek teng petir ana wong kok pegawene nutup gili niku lambat atau cepet nemai sambikala. Kenapa? Merga ni wani nutup gili nggo liwat wong akeh, wani nutup kudu wani mbukak dalan liyane, tambane mung kaya niku. Mulane pangapunten kadang niku sing sami curhat teng kula Gus niki ya Allah niki gandeng-gandeng tapi malah pikirane napa anop minger kiblat ilan mergane apa duwe salah apa niki mboten salah napa-napa niki wingi niki nutup gili mung gili setapak jane tapi ditutup. Lah niku secara tidak langsung niki nutup dalan nggo liwat wong akeh ya ditutup dalane karo Gusti Allah. Mulane tebeja-bejene wong nang alam dunya nek teyeng gawe dalan wong pirang-pirang gawe kemaslahatane wong akeh senajan wujude mung dalan setapak tapi nggo lewat wong akeh insyaallah niki dadi simbol ngepenak nadalane wong liya dhewek bakal dipenak nadalane karo Gusti Allah. Amalane sepele tapi hasilnya luar biasa, amal jariah. Yang kedua, au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu sing manfaat. Sing kepriwe lare-lare teng mriki, misal ngaos kali Romo Kyai hadirin teng mriki tepeki mriki Rototul Fantam mriki. Ngaos selama ilmu ini dipakai terus ngasik anak turunan yang ngasik dua murid niki para murid dua murid dua murid dua murid dua murid besuke selama ilmu ini dipakai ilmu ini pakai yait pekhatirin ngeriki pangapuntan selama ilmu dari guru selalu dipakai nggo kemanfaatane wong kata nulungi wong akeh aweh pitulungan wong akeh sing aweh ilmu senajan wiseda tapi esih tetep oleh kiriman ganjaran sekang alam dunya mergane ngilmu ne ditualarna bisa nggo manfaati wong pirang-pirang kue arane ilmu sing manfaat. Nomor telu awwalatin sholihin yad'ulah ya kue anak-anak sing soleh soliha sing kepriwe sing gelem dongakna wong tua nalikane wong tua seda beja kemayangan temen urip nang alam dunya lare-lare sing soleh soliha ngerti agama ya bener ya pinter ya pinter ya bener kang aran soleh bagus atine
Karena mapan saringil laku terekoh lan makrifati uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane sarang-sarang ya Rasulullah. Mulane pangapunten wong tua teng kuburan niku digambaraken kaya dene wong ketilem, kaya dene wong lagi rekasa, kaya dene wong lagi bingung. Mulane patoke siji jenenge tenger, patoke loro jenenge tenger.
Oh iya, nang kuburan niku denger-denger. Mulane butuh bantuan. Sing pertama pokoknya siapa? Adalah zuriyae, adalah keturunane para putra-putra niki yang dikatakan anak niku kaya dene tanduran. Tanduran nang petir, bapak ibu tindak teng Jakarta, kop ibu ne kondur mali nang petir, tandurane woe apik, woe sae, manis rasane, ibu bunga atine. Tapi nek nganti ibu ne ninggal na tanduran nang alam dunia nang petir, ibu ne kok tindak teng Jakarta, letelung wulan ibu ne kondur, kok tandurane digrogoti uler, woe yang malah orang nana, woe pada poso kenang cocot kenang kampret, ibu ne kaya ngapa getune urip nopo deleng wit-witane modal madul. Pada bae ketika ibu ne urip nang alam dunya, kita sedoi keseng nang alam dunya, putrane sing nang alam dunya sing ditinggal. Malam jemua angling kubur telek, kuwi ngerana kepindah bingung ora mayite ya ngomering melurai takon ijek. Iya telingku masing di ya, tetakon durai malah. Pangapunten. Kuliru kana min amri Rabbi perkororo niku urusane Gusti Allah. Niki simbol ketika ibune bapane dikatakan apa? Malam semua ahli kubur telingu maniku adalah simbole nopo bahwa wong tua niku tetep ana ikatan batin bahkan nang dunya tekan akhirat. Becek kemayangan teman ketika ibune tilik nang alam dunya anak putu pada nyekel Quran, pada nyekel nopo ikro lagi belajar ngaji alif bata kiroati. Luar biasa atine wong tua Adam, anak sing barep malam Jum'annya enggak Quran. Ya Allah pulang kirim Yasin, ganjarane kakembong tua sing samun seda Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Takkan bulung bulu telu ayat rampung bejat temen wong tua dikirimi surah Yasin. Nomor loro anak sing nomor loro ibune babak nyawang putra nang pentir. Ya Allah lagi nyekel muka timah Quran ana surah Al-Fatihah. Ya Allah kulang kirim Al-Fatihah ganjarane kakeng wong tua sing samun seda. Ya Allah alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Becak temen antine wong tua anyes-nyes sing anak ranggilane nembe belajar nang tepeke karo kiyaine ngajine nembe awal-awal yang nganggone alif bata. Tapi bejat temen wong tua nyawang bocah balita umur telung tan patang tahun pada nyekel kiro ati nyekel ikro wong alif bata ya dieja alif at a nun doma nun kaf doma ku tafat a ta ain kasroh ngi nek diwaca berarti anu kutangi. Bejat temen wong tua senajan nembe belajar kirwati tapi adem wong tua. Ya Allah malam bar sholate bocah dongakna wong tua luar biasa. Mulane ibune utawa mas-mas sing urung nikah di syariat nakon padang apa kondongan-dongane kepriwe. Walladzina yaqulu narabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Mbak Nes mau Rabbi hamli minas salihin Rabbi hamli minas salihin Rabbi hamli minas salihin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya Allah, tapi nopo ketika sahabat awal bocah atau kang Quran luput, bocah gagah mangkat maring Jakarta, wah ya Allah Bali mudik nggawa mobil tulisannya ambulan, kacamata ireng nyangklung tas ditetok, ya Allah Bali wong tua lagi menghadapi sakaratul maut. Sahabat awal bocah tukang Quran arep nuntun wong tua sing lagi sakaratul maut, ya medeni wong tua lagi sakarat menghadapi sakarate, ya Allah butuh keringanan malah ora ditulungi, malah ya wong jenenge wong ora ngerti Quran sing diwaca terjemahan. Jenenge Indilala yen mangsan udan iki tulisane kenang banyu blobor bubar tulisane. Ilang tulisane diwaca ya apa iki ya? Yasin wal Qur'anil Hakim. Mergane sapet cilik wis adus sekang tepeki atau kang MI atau kang kiai atau kang musala majelis, masyaallah mulane niki ya Allah niki mugi-mugi dadi wasilah nggih Bapak Ibu para rawuh, kita ndonga sarang-sarang, kita berusaha bareng-bareng, mugi niki wau dados awal ingkang luar biasa, lare-lare teng petir, lare-lare ingkang salih-salihah, lare ingkang bener pinter. Amin Allahumma. Sewu siji Mas, monggo pangapunten kagem adik-adik kita penyemangat untuk anak-anak kita nang petir. Kecamatane Purwa, Purwonegoro napa Purwanegara, Bu? Purwa, Purwa nggih, Purwa. Ya, ngapak menangkane melane ora ana sego, anane sega. Oh, ora ana kentrong, anane kentrang. Iya. Ngendi ana anak wali karo wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani, nganti ana anak lali karo wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing ning dunya ana restune wong tuwa, anak kang tuwa suci gedhe ganjarane, suwarga ning dunya ana sukune wong tuwa, anak kang tuwa suci gedhe ganjarane. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Sawise kon padha nyembah karo Allah, nomor loro kon padha bekti ngapiki bagus karo wong tua sak kloron, wong tua ridho Allah ridho, wong tua murka Allah ya juga murka. Datang itu anak sing ora bekti karo wong tua, ridallah fi ridho walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Mugi-mugi niki wasilah donga senajan tem. Waduh, sampun nggih. Nyong beng maring ngene be kaget. Ya Allah. Kayak preman pensiunan ya. Iza kok ya Allah. Yo kayak ngapa lagu nih tamalakan sewu siji enggak. Ya anak buah Kang Mus gitu ya. Romo ibu ngapuran anakku yen nono salah lan luputku tak rumangsani aku kakean dosa nganti saiki isih krasane ngedodo. Tanah santet tumo, mamuju
ganjarane. Yang penting kita sebagai anak ya berjuang, dadi wong tuwa nggih sama-sama berjuang, sama-sama nopo ngrungkepi tugasnya masing-masing. Wong tuwa ngrungkepi anak sing telung perkara, bocah dibiayani, bocah diopeni dirumati, nomor telu bocah dipriyatini. Ibune pangapunten wabil akhos ibu merkane ibu sing dadi petarangane bocah, ibu dadi penembahane bocah minangka putra sangang wulan bocah dikandhut ngayer-ngeyer mulane napa dongane ibu marang anak itu digambarakan seperti dongane Kanjeng Nabi maring umate mesti diijab. Bah, lewi-lewi ibu ini gelem priyatin tembah luar biasa ya Allah tahajud. Mulane napa pangapunten tahajud niki tumrape seorang ibu adalah senjata paling mandi paling jos nggondonga. Niki tahajud. Ibu punya waktu yang luar biasa, waktu nggondonga tahajud luar biasa. Ana sing takon, "Gus, apa ngerti tahajud niku kudu sare riyin? Apa kudu turu dhisik nang ngerti tahajud?" Nggih, tahajud kedah sare. Rin harus tidur dulu nek pengin tahajud, ora ketang selipan mripat kedah harus pernah tidur. Ora ketang mung selipan iki mripat kudu wis tau to turu. Niku umpamane Gus jam 12 kula dereng seket tilem. Ya terus pripun? Nek kula tilem ora ketang selipan kadang kala labas tekan jam 5. Mending ana sing labas tekan jam 5, ora medeni maning. Nggo niki labas tekan jam 5. Umpamane ibune jagani mbok ngasi mboten saged wungu mboten saged napa bangun tidur kok mboten saged jagani waktune, maka mboten perlu tahajud, cukup qiyamul lail salat malam. Tapi nek tahajud harus ora ketang selipan mripat harus pernah tidur, karena syarat tahajud harus pernah tidur. Tahajud dari kata hajada artinya tidur. Dan nek tahajud harus tidur dulu ora ketang mung selipan utawane barengi sasare ora masalah. Sing penting wis sare mengko jam 2 jam 3 sudah boleh untuk tahajud. Yang penting ketika malam bar magrib barengi sawis nate sare, boleh-boleh saja, sing penting wis nate sare ora ketang mung seli yepan. Wektune niki ibu-ibu luar biasa, bapak ngisami. Tapi pangapunten Mas, nyong kan wong lanang, iya. Kerja iya. Rekasa iya. Nek ndalu nggih istirahat iya. Kula niki kapan wektune nggih ding sing dijabak karo Allah? Wektune wong lanang niki rahasia. Wektune wong lanang sing gampang diijabah dongane karo Allah niki sepele ning penting. Sepele nanging penting. Waktu nih wong lanang emas-emas niki sing urung duwe jodoh ndang pengen nuli jodoh ya. Mugi-mugi cepet jodohne. Amin. Iya. Ya nyong melu ngamini maksud e. Iya. Apa ya niki? Wong lanang kepengin opo dongane gampang dijabak, laki-laki punya waktu yang dimana waktu ini mudah dongane dijabak karo Gusti Allah. Kapan? Di yaumul mustajabah. Dina sing diijabah karo Allah.
Kapan iku sayyidul ayam ramane penghulune hari-hari dadi dina sing pitu ternyata ana ramane ya kuwi dina Jumat. Sayyidul ayam ramane dina-dina yaumul mustajabah dina sing kok ketone gampang dijabat dongane karo Gusti Allah. Lah wektune kapan? Perkara pastinya pasti tidak ada yang tahu, tapi para ulama memberikan trontong-trontong, memberikan kisi-kisi. Oh, memang tidak bisa dipastikan jam ge, ndak bisa, itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Kepastian naming ni milik Gusti Allah, tapi para alim, para ulama niku memberikan kisi-kisi, tanda-tanda, kira-kira kapan, yaitu antara khutbah pertama dan khutbah kedua. Niku donga sing dijabah karo Allah. Ana sing takon, lho bisane Mas kenapa ora nalikane sedurung adzan? Kenapa nalikane ora qoblal Jumat? Dongane dijabah kok kenapa antara khutbah siji khutbah loro? Di situ mudah dijabah, iya, karena waktu antara khutbah pertama dan khutbah kedua adalah waktu sing kepenak nggo turu. Lah niki waktu sing kepenak nggo ngimpi. Lah niki. Ana sing takon, "Abang nek sare Jumatan kan dangala sami jare nggih, Bang, kadangkala sing ngliyep lah nggih. Apa iya termasuk nyong bisa nggih?" Ya ngomong jenenge mong ya mong ana apa kesel ya mestine ya selipan. Apa niku mboten batalaken wudu? Ya niki. Apa mboten batalaken wudu? Padahal kan niku hilang kesadaran. Nggih kan? Sare kan menghilang ora napa pernah hilang kesadaran kur sekejap sedela, tapi kan sare wis pernah hilang kesadaran ketika sare kan ora kelingan apa-apa hilang kesadaran. Apa mboten membatalkan wudu selama geger orang nemplek tembok lan nemplek lantai orang menghilangkan kesadaran ora perlu wudu maning. Nek jagung ngejeger kanten iki berarti kan juga orang mungkin bisa suwe nek napa rebahan nempel nang tembok posisi enak peweng nggih. Niku nembe saged batalaken wudu tapi nek mung jagong ngaten iki jagong krok mawon nggih ngentosi ngapa khotbah ndarengan khotbah niku tidak membatalkan wudu tapi nek ngenteni khotbah kok karo turunan lah itu yang dadi masalah karo senderan tembok mulane nek bapak ibu bapak nek jumatan nek saged ampun senderan tembok belakang memang sih kepenak nggo slonjor memang nggih tapi niku saged membatalkan wudu menghilangkan mari tidur menghilangkan kesadaran ngaten niku mulane napa urusah senderan nang tembok apa meningko ngantek rebahan cukup lenggah ngaten iki posisi ngaten niku biasa mawon niku insyaallah mboten membatalkan wudu karena apa tetap menjaga nahan benora kedalung-dalung renopo sare ini ku niki pentingnya ngaji perkara ngaten. Khutbah pertama, khutbah kedua, yaitu apa? Ketika khutbah khatib lenggah. Selesai khutbah pertama, kan khatib lenggah. Jagong, krok, lenggah. Bilal, maca sholawat. Ketika Bilal Jumat mau sholawat, bapak kendonga. Di situ donga gampang dijabah karo Gusti Allah. Nek ibu ini donga, maring putra kan niku saing ibu. Rabbi habli minau sholihin. Lah nek bapak kendonga, yang cepat dijabah kira-kira donga ini kepriwe pak. Muga-muga bojone tambah yu ya. Ya, lho nggih niku jelas keluarga sakinah mawaddah warahmah bojone tambah ayu, tambah segala-galane, tambah apike, tambah solihae, tambah napa? Sing sae-sae keluargane sing barokah, sing sakinah mawaddah warahmah putra-putri sing saleh kelawan salihah alhamdulillah. Kan kene niku dadi bapak bulane sing urung bojo niki kedati amalaken Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrota ayun waj'alil mutaqina imama pemimpine wong-wong sing padha takwa keluargane sakinah mawaddah warahmah alhamdulillah. Pangapunten kula tangleti hukume keris niku napa Gus? Nah niki lare-lare niki zaman milenial kudu ngertos jangan sampai mung ikut-ikutan saja. Hukum keris, pangapunten. Yang namanya benda, nduk, dek, ngger, yang namanya benda itu tidak punya hukum. Keris hukumnya apa? Yalah ka hukume. Karena hukum benda bukan terletak pada bendanya, tapi terletak pada niki. Nah, pikiran kita. Simpel mawon aja keduren keris peso mawon. Beda sikap pada peso, beda sikap menentukan hukum pada pisau.
Nek ibune peso sabun esok gue nyekel jeg. Gue ngapa racang-racang brambang bawang lombok. Datine masakan sayuran diracang-racang-racang-racang. Ibune bismillah-bismillah niati ya Allah. Kula masak lantaran peso. Kula masak diniati ibadah marang Allah. Nyenang na bojo tanggung jawab istri pada keluarga pada suami. Nyenang na keluarga bocah ya sing maem sing solim nopo. Sing enak bergisi lantaran peso tak masak ya Allah. Dadi ganjaran seorang istri lantaran peso. Tapi nek peso nggo nyongkel jendelane tanggane. Sing salah utu pesone, tapi sikap ibu terhadap peso yang perlu dipertimbangkan. Krisma sami, yang salah bukan pada bendanya, yang salah bukan pada kerisnya, tapi sikap kita di dalam mensikapi keris. Keris nek dipercaya ada kekuatan lain selain Allah itu yang bahaya. Keris tayang nekakna udan, tayang ngalina udan, tayang nekakna perawan randa misalnya keris senggol mudut, nah misalnya ya. Niki yang salah bukan pada kerisnya, tapi sikap kita yang perlu dipertimbangkan. Tapi nek keris nggo ngapa? Keris niku nggo pajangan rumah hiasan warisane para nenek moyang luhur ndak masalah. Kita tidak memercayai napa tentang klinik-klinik ndak perlu ngateni kok, yang penting kita napa niki warisane wong Jawa sing kudu diuri-uri warisan luhur. Keris memberi makna kon pada ngapa? Kon pada takwa. Mergane bahasa alus keris niku duwung atau curiga, artinya kon pada ngati-hati. Duwe keris ya kudu tambah ngati-hati mlaku nang dalane Gusti Allah. Kan kaya niku kita ambil sisi positifnya, positifnya saja ambil pelajarannya. Wayang Gus, wayang dari mana? Wayang itu dari pertama, pangapunten. Wayang nggih, itu adalah pertama adalah wayang beber. Wayang beber itu adalah wayang kulit tapi digambar peradegan. Dadi lagi ngapa wayange dilukis, dilukis dadi mboten pertoko. Dulu itu belum pertoko, belum, masih digambar. Oke, Bunda Dewa lagi jagung bareng karo Janoko, lagi jagung bareng karo Ulin, lagi metang-metang nang angkringan misalnya, misalnya kaya ini, misalnya digambar lagi ngrembug apa misalnya digambar. Cuman kok ketone ora efisien ngendong nang kulit. Mulane nopo? Men tambah efisien maka digawe pertoko. Wayang pertama digawe kang Tuban, dari Tuban diboyong ke Demak, dari Demak diboyong ke Pajang, dari Pajang diboyong ke Mataram oleh Danang Sutawijaya, dari Mataram dipecah dadi loro, Jogja karo Solo, Jogja Hamengkubuwanan Pakualaman, Solo Mangkunegaran Kasunanan. Ilmu ne wali niki kabeh ana maknane. Warkudara warka udauron, ruku osopo siro dauron muter leng ibadah aja pedot kon sing kontinu kon sing rajin ngibadah. Mulane warkudara digambarakan ora teyeng jagong. Mergane apa? Sembayang niku tembungi wa akimi sholat tali zikri, dirikanlah sholat nggo ngingat karo Gusti Allah. Dirikanlah sholat mugelane digambarkan ora teh yang jagung ngadeg. Syariate salat ya supaya berdiri. Syariatnya berdiri. Umpamane karena kesehatan ndak bisa berdiri, monggo karo kursi roda lenggak ndak masalah. Karena lagi sakit ndak bisa lenggah, karo tiduran ndak masalah. Artinya Islam tidak mempersulit ya, sesuai dengan kemampuan kita. Ego werku darah jimate wong sembayang siapa? Jimate niki kuku, kuku Poncanaka, kuku niku lan napa kuku niku kuat, kukuh kuat panca lima naka landhep. Kuku Pancanaka, kuku kukuh kuat panca lima naka landhep, barang lima sing landhep nggo ndonga salat sing limang wektu bar salat ndonga karo Gusti Allah. Jimat sing keloro napa? Jimate werkudara yang kedua adalah godo rujak polo. Sekang tembung apa? Ghadan roja'a fa'aula, ghadan besok kasembadan, roja'a pengarep-arep fa'aula swarga sing utama. Mergane apa? Kita sedaya sembahyang niku endingnya adalah
swargane Gusti Allah, ditresnani karo Gusti Allah. Nomor telu, Janoko Janatuka, digambarkan senang priyatin. Wingi wis puasa, wanhan nafsa anil hawa, hasilin apa? Fa innal jannata hiyal ma'wa. Wong sing pada nahan hawa nafsune bakalen apa? Fa innal jannata hiyal ma'wa. Dadi wong sing menang mlebeteng swargane Allah, mulane dijenengi Janatuka, Janoko swarga kanggo kita sedaya sira kabeh. Allahumma wayang apa wong Jawa dok anu ilmune Gus pangapunten men ngerto sejarah lare-lare. Kita lihat sanad keilmuannya Sunan Kalijogo duwe murid Sunan Geseng, duwe murid ngantos sepriki nggih murid-muridipun. Kita lihat dari sumbernya sekang sumure dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya putra istri namanya Sayyidatina Fatimatuz Zahra, dinikah Sayyidina Ali karamallahu wajhah, dua putra Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Sayyidina Husain dua putra namanya Sayyid Ali Zainal Abidin, satu-satunya keluarga Nabi yang selamat dalam peristiwa 10 Muharram naming buyute Nabi gini ku Sayyid Ali Zainal Abidin. Tanggal 10 surah wong Islam disisani mung siji tok, putune Nabi disisani mung siji tok, liyane dibantai dalam peristiwa Karbala tanggale 10 surah. Mulane wong Jawa kerasa umate Kanjeng Nabi, wulan surah aja nggo barang gawe, wulan surah aja nggo seneng-seneng, tapi wulan surah nggo selametan bumi, selametan keluarga, jaluk keselamatan ngarsane Gusti Allah. Mergane apa? Kelingan tanggal 10 surah wulane surah napa buyute Nabi mung setunggal tok sing urip namung Sayyid Ali Zainal Abidin, putune Nabi, keluarga Nabi pada waktu itu mung disisani siji tok, buyute Nabi namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Niki, tapi alhamdulillah barokah Gusti Allah, niki buyute Nabi niki tetap duwe putra, duwe putra sampai sekarang. Sayyid Ali Zainal Abidin duwe putra Sayyid Muhammad Bakir, duwe putra Sayyid Ja'far Sadiq, duwe putra Sayyid Ali Uraidi, duwe putra Sayyid Muhammad An-Naqib, duwe putra Sayyid Isa Ar-Rumi, duwe putra Ahmad Al-Muhajjir, duwe putra Sayyid Ubaidillah, duwe putra Sayyid Alawi Awal, duwe putra Sayyid Muhammad, duwe putra Sayyid Alawi, duwe putra Sayyid Ali Khaliq Qasam, duwe putra Sayyid Muhammad Sahib Mirbat, dua putra Sayyid Alawi Amil Faqih, dua putra Sayyid Abdul Malik Al Muhajir, dua putra Sayyid Abdullah Khan, dua putra Ahmad Jalaluddin Khan, dua putra Sayyid Jamaluddin Al Husain Al Kabir, terkenal tanah Jawa namanya Syekh Jumadil Kubro. Jumadil Kubro nang tanah Jawa punya putra namanya Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi Sunan Gresik. Gresik punya putra namanya Sayyid sinten Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ngampel. Ngampel punya putra Sayyid Makhtum Ibrahim Sunan Bonang. Bonang punya adik, punya kadang merdo namanya sinten geniku Sayyid Syarifuddin Sunan Derajat. Bonang Derajat punya murid namanya Raden Mas Said Sunan Kalijogo. Kalijogo niku punya murid namanya siapa? Namanya Ki Ageng Mataram, Ki Gede Pemanahan sing ngedekna kraton namanya Kraton Mataram. Raja pertama Mataram pertama namanya Danang Sutawijaya utawane Panembahan Senopati. Mataram seniki dipecah dadi loro, Jogja karo Solo niku. Mataram pertama Panembahan Senopati punya putra namanya Hadi Prabu Hanyokrowati, punya putra gini ku namini pun Sultanagung Hanyokrokusumo, punya putra Amangkurat 1, punya putra Sri Susuhunan Pakubono 1, punya putra Amangkurat 4, punya putra Hamengkubono 1, punya putra Hamengkubono 2, punya putra Hamengkubono 3, karo Dewi Mangkorowati lahir seorang anak dari istri selir namanya siapa? Namanya Raden Mas Mustohar, bareng gede dijenengi Raden Mas Ontowiryo, bareng ngadilo ke namini pun Pangeran Diponegoro. Kabeh anak ceritane, kabeh anak asal usule, pejuang agama ya pejuang negara, Pangeran Diponegoro. Nama kecilnya Raden Mas Mustohar utawa Raden Mas Ontowiryo, gelar Sultan Sultan Abdul Hamid. Nang kitab namine pun Sultan Abdul Kemit. Ki wong Jawa nggih, wong Jawa niku riyen kan urung duwe alibata, duwene ana caraka. Kon ngucap bismillah ya metune apa? Semila. Ya, alhamdu metune alhamdu.
Ramadan metune Romelan. Ya wis. Niki mergane apa kilate wong Jawa urung duwe lipatah istidane napa? Ana caraka kon ngucap ja'ak nurun kangelan metune janur. Kon metu ja'ak qawiyun metune Joko, widadun metune Widodo. Dadi ini napa? Iya ja'ak qawiyun widadun dadine Pak Jokowi Dodo. Samir ala khairin fatruk nganil bago ila jawa datine Semar Gareng Petruk Bagong wasikun ghaniun datine wiso geni nggak ngerti sedaya tapi niku wonten maknane wonten artine munsyaallah dadi wasilah kita sedaya niki belajar karo pewayangan perkudara niki mulane ayo kita sedaya kelingan mulane kula matur tentang petir Islam mendalam Arab digarap Jawa digawak Barat tinggo cuma butuh diruat gelem ora gelem wong petir tetep butuh wong Jerman tetep butuh wong Perancis buktine mas buktine Mbak Teyeng Ayu Teyeng kinclong-kinclong nganggone skincare nganggone Wardah kue produk Perancis nek ibune maksa nganggo produk lokal monggo beras dibebek temel narai bubar mulane butuh nopo bedak Wardah terus apa maning cap gajah duduk cap gajah duduk nah salisil lu mesti pakai salisil mau ngarep kondangan nganggo salisil ya Allah ibune ngene iki artinya apa kita wong Jawa tetap butuh barat bahkan bang apunten saya mungkin saya napa nggih kita jadi pemikiran sekarang milenial ternyata benar bahwa sekarang kita itu sudah mulai dan selalu dijajah. Buktinya apa? Hasil kang Banjarnegara sing main hasile diaku wong barat kabeh, diaku wong luar negeri kabeh, wong Jawa wong Banjar mung keduman sing barang cilik-cilik tok. Contohnya mas, contoh gandul. Gandul nek main, gandul nek rasane legine pol-polan. Warnane ya bagus, gandule gondal gandul, gandul ya gondal gandul, gandule gondal gandul. Terus nopo main warnane jos, rasane manis. Di aku karo wong luar dijenengi pepaya California. Jambu, jambu apa kok? Dikaget, salah siapa soalnya apik ya? Dari kaget yang, gini mas, barakallah. Niki. Jambune legi, rasane legi, buaya main bentuke dijenengi jambu apa? Jambu Bangkok. Ayam nek ayame gede, pinter gelut, gagah gede dhuwur dijenengi ayam Bangkok. Tapi nek ayame cilik, ora gede-gede dijenengi ayam Jawa. Nggih, gulane putih, mainnya tiaku wong luar tapi ini gulane ireng dhetrang dijenengi gula Jawa. Niki ndok nek ndoge apik ya ndok lehor, tapi nek ndoge cilik-cilik niku dijenengi ndok ayam kampung ayam Jawa. Mulane nopo luar biasa niki ternyata sampai segitunya kita dijajah oleh bangsa kita sendiri barang sing apik diakok nakara wong lu luar jambu. Nah, niku kan jambu napa? Lokal. Lan sami sing puniku, jambu Jawa sing apa? Jambu Banjar sing apa? Artinya kita harus paham perkara niku. Bahkan sampai angapunten, memang kita tidak bisa lepas dari barat. Kita tetap butuh Prancis. Ngantek ibune dandan ayu ya butuh wong Prancis. Ibune dandan ayu ya butuh wong Prancis. Ibune bisa sampai ke sini dengan cepat pakainya apa? Pakai kendaraan asale kang di Jerman, kang barat. Bahkan nganti ibune arep nopo mlathok kelapa pun butuh wong barat. Apa iya Gus? Kan nyong ngemet dhewek nang mburitan, kelapa-kelapa nyong. Iya, pancen kelapa njenengan, sing ngemet njenengan, tapi lem mlathok ora mungkin karo tangan. Memang jeruk ning karo tangan mboten, tetep butuh wong barat. Lho sebabe, lho mlathok karo apa? Karo bedhok. Iya, bedhok wene kang apa? Bedhok gawene kang musik. Wes ini kang apa? Kang pir mobil asale kang barat.
Kita tidak lepas dari barat, kita butuh barat. Mulane nopo? Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, barat tetap kita pakai tapi butuh diruat agar sesuai dengan budaya kita. Ketimuran budaya sopan santun, unggah ungguh, tata krama. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillah salatan daimatan bidawabimul uwis kabuk dan rikolo zaman semono ake poro menung sonya mbabrelo banjur sadar langku musrik ditinggal no podo dere ajaran di wali songo monggo Allah sono anggone po do anyarno agama kang direko daya kang maneka parno wa wa ali fatane gampang kita Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arasyil azim. Alhamdulillahi rabbil. Katuran Romo Kiai hadirin kepareng minggah pepanggungan. Kula nyuwun berkah doanipun ugi mbaroke dateng lare-lare anak-anak kita, adik-adik kita, para santriwan santriwati ngarsane Romo Kiai hadirin wekdal panggenan. Kula nyuwun berkah doanipun sumangga katuran wekdal panggenan kula aturaken sakawipun. Monggo katuran Romo Kiai bareng binarak wonten ing pepanggungan.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim radallahu ta'ala li shuhabatina rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-alifil ma'lufi ujburni hajatina. Allahumma dzillallahil adzim wa dzilmanil qadim wa dzil wajhil karim wa waliyil kalimati tammati wa da'awatil mustajabat wa anqil hasani wal husaini min anfusil haqqi wa anil qudrati wa nadhirina wa anil insi wal jinni wa syayatin wa iyaqadul ladina kafaru la yusliquna kabsarihim lamasan mudzikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dzikrul lil alamin wa mustajabul luqmanil hakim wa warisa Sulaiman Daud alaihi wassalam. Ya wadudu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya da'arshil majid, ya fa'alu lima yuri tawil umrina wa sahih jasadina waqdi hajatina waqshir amwalina wa uladina wa habibna linasi ajma'in wa taba'adil azza wa taqullaha min bani Adam alaihi salam kana hayya wa yahingul ghalu ala al-kafirin wa qul jal haq wa jahungal batilu innal batilu kana zahungah wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minina wa la yazidu dhalimina illa khusara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa barik wa salim bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Madrumun. Matur nuwun kanturan Romo Kyai Khadirin, mugi-mugi berkah datang ta sedaya sugeng kondur Bapak Ibu, mugi-mugi berkah barokah ngantos dugi griya tansah pinaringan magfirah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma yang di jalan hati-hati, yang di hati kapan jalan. Iya, matur nuwun. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikut perintah agama.
Thank you.